semoga menjadikan rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah, amin ya rabbal alamin. Baik, hadirin tamu undangan yang berbahagia, sebentar lagi grand opening AS Perkasa akan segera dimulai. Mohon yang membawa anak kecil dan juga ibu hamil jangan dekat-dekat panggung. Inilah grand opening AS Perkasa Indonesia Lighting Style Media Style. Negara dalam keadaan gendik jenderal. Oh, jenderal itu teater kalau menghadap pada malam hari. Baiklah hadirin tamu undangan yang berbahagia, malam hari ini merupakan puncak malam kebahagiaan, yakni mempelai berdua Mbak Ulul Afifah dan juga Mas Muhammad Abdul Aziz. Pada malam hari ini tentunya bersama AS Perkasa Indonesia yang kerja bareng bersama SA Production, NH Profesional Musik dan Piton Letik. Inilah grand opening AS Perkasa Indonesia. Mohon untuk dari anak kecil, adik kecil jangan merapat di panggung ya.
Yuk. As. Bojone men. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duwun para pepunden, para sesepuh, para pinisepuh ingkang tansah kinurmatan. Para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing widya kitab suci wahyuning ilahi kang sampun pono ing pemawas lebda ing pitutur kang tansah kinurmatan. Para pangbateng praja, para sagiyane negari ingkang sampun dados pandam-pandaming kala dasih ingkang tansah kinurmatan. Dening panjenenganipun Bapa Narji kang dalah Ibu Sunarti wonten dalem menika ndhapaken putri wayang panjenenganipun Mbak Ulul Afifah pikantuk tiang jaler paring asma Mas Muhammad Abdul Aziz. Mugi kanthi idin berkat pangestu panjenengan sami pinanganan sareng biasa saged manggi panjang punjung panjang punjul panjang punjung panjang jejuduane punjung luhur kawibawane kang dalah punjula rejekine. Para rawuh praplenggah ingkang tansah kinurmatan wonten dalem menika sesarengan kalian AS Perkasa ingkang mijil saking dusun Mongojo Dadi, Desa Lopan, Kecamatan Kembang Bau, Kadipaten Lamongan, Hadiningrat kang dipun pandegani kalian Cak Sule MC paling ganteng dhewe sak kancane. Sesarengan kalian PT Ijo.com selaku Jenderal Manajemen Koordinator wonten dalu menika sesarengan kalian Bagjo Tamara Media TikTok Mas Sifaul Gulub tansah hayung-kuyung ndherekaken wonten adicara dalu menika sesarengan kalian SA Production Multimedia NH Juru Pita Suara ya sound system profesional audio kang sasarwa indah abrit cemeng putih kuning sesarengan kalian Piton Ledeng milas dadayaning kemawon para rawuh para pelenggah khususipun wargi masyarakat Jubel Kidul Kecamatan Sugiyo Kadipaten Lamongan mila sumangga kita pirsani ngantos paripurna. Yuk.
Yo, so, as. AS Perkasa. Yo, yo, mainkan, yo mainkan. AS Perkasa.